Sugeng rawuh Bu Nur. Sugeng siang Mbak Happy, sugeng siang para siswa. Derek sekolah nggih. Monggo Bu Happy. Nggih Ibu, matur nuwun. Sampun direkam nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun siaga sedaya menapa dereng? Sampun Bu. Sampun, monggo sedaya kamera on nggih. Mas Ihsan dereng? Sampun. Nggih, monggo kamera on sedaya. Ayo Mbak Najwa, Mas Alta, Mbak Binta, Mbak Ayu, Mas Fatoni, Mbak Diva, Mbak Fadia, Mbak Kaisa, Mbak Laura. Kris JR menika sinten? Aji Bu. Jeremia. Nggih Bu. Oh, Jeremia Aji nggih. Tulisnya mangke ndak Ibu kesupen nggih. Nggih. Jeremia menika Kris Aji, oh Kris Aji, Kris JR Aji. Oh nggih. Nggih, sampun siaga sedaya nggih. Ayo kamera on sedaya. Saderengipun Ibu wiwiti, monggo kamera on sedaya. Yuk lenggahe sing toto. Nah, nggih. Mbak Ayu sih muter-muter. Sampun nggih Ibu wiwiti nggih. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Monggo mute rumiyin. Mikrofon dipun mute rumiyin. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Saderengipun dipun wiwiti sumangga dipimpin donga rumiyin. Mas Alta nggih. Monggo Mas Alta. Longgo siapa? Kandungo kawiwitan. Sugeng enjing, sugeng siang para siswa kados pundi pawartosipun sedaya kelas 7F? Sehat nggih, alhamdulillah sedaya sehat. Monggo saderengipun wiwit saged presensi wonten ing Google Classroom. Sampun napa dereng? Nggih, presensi nggih. Ingkang boten menika sinten? Mlebet saya. Kula mboten mlebet nggih. Mlebet saya nggih. Alhamdulillah. Saya arep sehat sedaya. Ning tetep njejake protokol kesehatan nggih. 5M. 5M menapa mawon 5M? Jaga Jaga jarak. Terus ngagem masker. Cuci tangan. Nggih wisuh asta lajeng menghindari kerumunan nggih. Nirangi mobilitas. 5 gangsal menawi 3. Iki gangsal nggih. Menika gangsal 5M nggih. Bengung. Pingan nggih. Sinten menika? Materinipun inggih menika materi cariyos wayang. Sinten ingkang sampun nate ningali wayang? Oh, sampun sedaya nggih. Wayang apa? Wayang kulit. Wayang kulit nggih. Ibu menika dinten menika nggih anggenipun mucal mboten piyambak. Iki sedaya mute rumiyin nggih. Dikani simbah. Nah, iki simbah. Monggo Mbah. Nah, iki. Ketinggal napa mboten? Ketinggal nggih. Ketinggal. Niku Semar. Ngopo Semar ayo. Monggo Mbah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para siswa.
Waalaikumsalam. Nggih. Kula menika Simbah Semar. Sanes, Ba. Nggih. Ya, Bu Epi nate ngendika yen kelas 7F menika seneng nembang sedaya. Pinter nembang sedaya. Leres Bu Epi? Leres nggih? Lara. Lerat. Nembang sedaya nggih? Mbak Semar badhe nembang menapa? Nggih, kula badhe nembang nggih. Ayo para siswa ditilokake. Saged? Saged. Siap? Ya. Tunggal, kalih, 3. Punakawan, Punakawan. kawan, Pawan. Semar Gareng, Kareng Gareng. Petro. Petro. awak lemu iku Ah. nggih leres lajeng pangandika iku Kareng irung dawa Petro. Petro lamber ageng bareng karo Semarang nggih. Kok Semar, Mbak? Kula kan naminipun Happy. Lha nggih naminipun Happy Januar Rosemar Lisa. Terus dinten menika sinau kalian Mbah Semar kalian Ibu Semar nggih. Nggih. Matur nuwun Semar. Nggih mangke malih nggih. Semar badhe ngasi nggih. Matur nuwun nggih Mbak Semar. Semangat anggenipun sinau para siswa. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih, sampun semangat to ya. Apa nyanyi malih senggal malih nggih? Pisan malih. Nggih. Ayo sedaya on kamera cobi. On kamera sedaya. Nggih. Setunggal, kalih, 3. Punakawan Kawan cacahe kawan. Semar Gareng Agung. awak lemu iku Ing Semar. tangan teko iku Kareng irung dawa iku Petro. lamben dower iku bagel ayo kita wayang bareng karo dengan menika dados Ibu Semar nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ibu badhe izin share screen dinten menika nggih. Para siswa saderengipun mlebet Ibu kuis. Monggo pun klik menika nggih. Sampun siaga, ayo para siswa pun klik sampun Ibu share wonten ing Classroom. WA group nggih. Nah, menika. Mbah. Nah, sampun. Mas Evan. Oh, Mas sampun. Lebet, ayo liyane. Mas Altaf sampun lebet. Mbak Latifah. Ya, liyane. Buat yang kuisis, ayo. Yuk. Sampai kawan, ateges menika sampun kalilikur nggih. Mbak Anis nggih, Mbak Diva. Ayo Bu Epi Intosik. Kalih menit malih nggih. Atas
Malih menit malih mangke menika dipun wiwiti. Enten ingkang dereng, ayo ndang diklik. Mbak Kaisa. Namanya Gandayu. Emangnya itu siapa? Oh. Setunggal menit malih Mas Jeremia. Mbak Relia, Mbak Bintang. Mbak Ayu nggih sampun. Mulak gue ya. Dia mau Sinten ingkang kangilan lebih Nanti tunggu seminggu. Tapi orang nggih sampun nggih. Saged dipun wiwiti nggih. Oh, Oke, mulai. Nah, menika tampilan wah nggih. Ya. Mbok. Nah, Wis 18. Pasang ngono. Kamera. Salah. wah disusul. Mas Jeremia Lerio. Anjing. Wah, sampun. Wah, Mas Jeremia, Mbak Laura. Wah, susulan nggih. Mas Ewan sampun wiwit dereng. Sampun nggih, Ibu Pungkasi nggih. Sampun. Oke. Akhiri. Nah, mantap. Nah, sinten ingkang menang menika? Wah, nomor setunggal Mas Jeremia, nomor kali Laura, nomor 3 Mbak Diva. Tepuk tangan. Paring monggo. Inggih menika Mas Jeremia. Matur nuwun Mas Jeremia. Nggih, sanesipun mangke sinau malih nggih. Nah, menika Mas Jeremia leres daya. Wah. Nah, leres sedaya lan wektune cepet. Nah, menika Mas Jeremia. Nggih, matur nuwun. Nah, lajeng dipun siapaken nggih saderengipun sinau monggo dipun siapaken pirantos sinau kejawi wonten alat tulis, ballpoint, pensil, LKPD. Wau sampun nggih kuisisipun. Kompetisi dasaripun menika tinggal menentukan ide pokok teks cerita Ramayana, kalih menyimpulkan isi teks cerita Ramayana, juga menafsirkan pesan moral dalam rakyat. Cerita Ramayana, nggih. Kalau wau sampun nah menika pitakenanipun. Paraga menika cariyos wayang napa? Wayang menapa menika? Ramaya nggih ingkang leres nggih wonten Dewi Sita, Romo kalian
Wow. Nah, ingkang kalebet paraga ing cariyos wayang Ramayana inggih menika ingkang menika naminipun Raden Sinten naminipun? Raden menika Puntodo nggih. Lajeng menika kalebet cariyos wayang menapa menawa kalian Pandhawa Mahabharata. Lajeng ingkang kalebet paraga ing cariyos wayang Mahabharata ingkang menika nggih Duryodana. Menika sinten nggih? Sinten yang mangertos? Tokoh antagonis cerita wayang Ramayana. Sinten? Kurawa? Sinten Mas Evan? Kurawa. Rahwo. Kurawa. Nggih, menika sampun indikatoripun. Lajeng langkahi pasinaon menika setunggal mangke para siswa mau cariyos wayang Ramayana dipantis lajeng manggi ijo cariyos lajeng ngandharaken ulang saklebetipun cariyos. Para siswa monggo mute rumiyin nggih. Min mangke menawi atur pitakenan menawi mangsul pitakenan saged dikak malih. Lajeng menika. Nah, kados pundi miturut para siswa? Wonten gambar nika lare monco nggih mancanegara sinau wayang kalian sinau kendang. Kados pundi? Kados pundi? Ayo, sinten ingkang badhe mangguli? Mas Ikan. Halo. Halo. Nggih. Terus pundi miturut Mas Ihsan? Mas Ihsan pundi Mas Ihsan? Terus pundi? Seneng napa? Nggih, seneng napa prihatin menika? Seneng. Seneng. Nggih, kenging menapa kok seneng? Amargi ngajar kalian kesenian Jawi. Oh nggih, seneng nggih amargi lare menika remen kalian kesenian Jawi nggih. Terus mau prihatin apa mboten? Ya, Kenging napa Mas Alta? datang yang jauh zaman kalian wayang lan gamelan. Nggih. Jawi menika mah mboten remen kalian wayang kalian menika nggih. Nih, mangke para siswa nyinaoni sesarengan nggih. Nah, gambar menika. Sinten menika nggih? Mantap. Dalang. Nah, nggih. Menika Dalang Putri Purworejo. Sinten namine? Asmane sinten? Dwi Puspita. Dwi Puspita. Menika salah satunggaling dalang wonten ing Purworejo, Dalang Putri nggih. Nah, menika gayut kalian materi cariyos wayang. Mangke saged dalang. Dalang menika mboten namung kakung nggih, saged ugi putri nggih menika. Lajeng Ibu gadah video, kagungan video nggih, monggo dipun simak. Mangke nggih, kencana menika mangke para siswa saged ngrantam pita kenan nggih. Monggo dipun simak. Iphone Ibu suwun menika mangke dipun mute rumiyin nggih. Oke. Dipun simak. Sampun kaping sedaya? Rujuk menawa dosa muka. Sampun kapireng?
Dereng. Kita kencang. Dereng tuh. Dereng. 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 Iya. Kita kencang. Oke. Dasamuka golek kala marica saperlu ngandhakake menawa dheweke kepengin dusta Dewi Sita. Marica ora sarujuk menawa Dasamuka akeh. Mula Marica banjur ngemutake supaya Dasamuka ora dusta Dewi Sita. Dasamuka duka yayah sinipi. Marica bakal dipateni jalaran wani ngelokake Dasamuka. Gandeng Marica iku abdi kang setya banget marang Dasamuka. Mereka Dasamuka arep mateni awake Marica, banjur atur pangayuga menawa dheweke bakal mancala warna kang kencana supaya Dasamuka bisa dusta Dewi Sita. Dasamuka ora setuju kok, malah sarujuk karo Marica kang bakal kalih dadi kita kencana. Dasamuka lan Marica banjur menyang Lestra, sampeyan Rama, Sinta lan Laswana. Tekan ing kono, Marica enggal-enggal malih dadi kita kencana. Tenang, kita kencana mau banjur wira-wiri ana ing sacedhake Dewi Sinta. Sampeyan supaya Dewi Sinta bakal kita mau. Dewi Sinta lagi separuh kita, tak mas. Gulune kang duraka kaya mas. Saiki menawa gulune kita katon endah banget. Dewi Sinta kepranan atine banjur marang Rama supaya nyekel kita mau. Kanthi rasa seneng, Rama bakal nyembadani panyune garwane kuwi. Rama banjur budhal saperlu ngoyak kita kencang. Sadurunge budhal, Rama weling marang Laksmana supaya njaga Sinta kan lan ora kena ninggalake ing kahanan kaya ngopo wae. Rama banjur budhal sebelum guru ingkang kencana mau. Kita mau anggone mlayu sajak bondo Rama. Menawa tercedhaki, kita mau ngentuh. Menawa wis adoh saka Rama, kaya-kaya kita mau ngenteni supaya Rama nyedhak. Kita mau playune banter banget. Rama sampeyan bisa enggal-enggal nyekel kita lan masrahake marang Dewi Sinta. Tanpa krasa, Rama saya adoh saka papane Dewi Sinta. Nanging isih durung bisa nyekel si kita. Dheweke nesu amarga dingece dening kita mau. Mula Rama ngoyak lan manah kita. Si kita ambruk awake ngetokake getih akeh banget. Banjur awake malih wujude kita kencana musna malih dadi wujud buta, yaiku kala marica. Kala marica kuwi buta kang setya marang bendarane, yaiku Dasamuka. Mula sadurunge mati, dheweke bengok njaluk tulung kanthi swara kang persis banget karo swarane Rama. Dadi kaya-kaya sing njaluk tulung kuwi mau Rama. Kajaba bengok-bengok njaluk tulung, swara mau uga nyebut jenenge Laksmana supaya nulung. Krungu swara sambat njaluk tulung kuwi, Dewi Sinta kaget banget. Amarga sing dirungu iku swarane garwane. Dewi Sinta ngira menawa Rama nemoni cilaka ing tengah alas. Dheweke banjur njaluk tulung marang Laksmana supaya nulungi Rama. Laksmana kang pikire lerem, bisa bedakake swarane Rama karo para libat. Banjur nerangake marang Dewi Sinta menawa kuwi dudu swarane Rama. Rama ora bakal kalah dening kita. Apa meneh? Rama wis weling menawa ora kena ninggalake Dewi Sinta ing kahanan kepiye wae. Dewi Sinta ora bisa nampa katerangane Laksmana. Dheweke tetep nganggep kang njaluk tulung iku Rama. Mula saka kuwi, Laksmana bisa supaya bisa gandeng Dewi Sinta wis ora bisa diendahake.
Peksa Laksmana nuruti Dewi Sita. Banjur budal nulungi Rom. Dasamuka kang ndelik banjur metu lan nyamar dadi wong tuwa supaya bisa dusta Dewi Sita. Sampun nggih. Nah, saderengipun Ibu paring pitakenan, menapa wonten pitakenan saking para siswa? Nah, saking video menika, monggo raise hand. Wonten pitakenan menapa mboten? Boten? Boten wonten. Wonten boten? Betul. Oh, boten. Nggih menawi boten, coba Ibu menika wonten pitakenan. Nah, wonten ing video menika nyariosaken menapa nggih? Ya, sinten ingkang badhe malih? Get angan raise hand nggih. Anet diangkat. Monggo, sinten? Mbak Pinta, monggo Mbak Pinta. Halo, menika cariyos menapa nggih? Mbak Pinta, napa Mas Ihsan malih? Betul. Cariyos apa kuwi ya? Nyarios niku napa? Oh, nggih, sinten ingkang mangertos cariyos menika menapa nggih? Mas Ihsan nyuwun atur pitakenan menika wau Mas Ihsan. Cariyos menapa? Cariyos menika menapa? Sinten ingkang badhe mangsuli? Rita. Cerita nggih leres Mas Evan. Mas Evan badhe mangsuli menapa? Nggih. Nggih. Wonten ing video menika nyariosaken menapa Mas Ihsan? Mas Evan. Cariyos menapa? Mahabharata menapa Ramayana? Ramayana. Ramayana. Leres nggih? Nggih. Nggih. Terus irah-irahanipun wau napa Mas Evans? Niku Sedang kencana. Kidang kencana nggih dados menika nyariosaken cariyos Ramayana nggih kon kidang kencana. Nggih. Lajeng pitakenan kaping kalih saking cariyos menika piwulang becik menapa ingkang saged dipun pendet. Nah, pesan moral menapa? Nggih, pesan moral utawa menapa nggih? Amanat nggih saking cariyos menika menapa? Sinten ingkang badhe mangsuli? Ayo. Bukan saya. Cobi, sinten nggih? Mas Altaf cobi, Mas Altaf. Amanate apa Mas Altaf? Saka cariyos nggih saking cariyos menika. Menapa Mas Altaf? Boten ngertos sanesipun. Saking paraga Rahwana utawa Dasamuka kira-kira detik menapa mboten nggih? Boten. Oh, boten. Menika saged Rahwana menika mboten becik. Kenging menapa mboten becik? Mas Jeremia kenging menapa mboten becik Rahwana? Sipate Allah nggih, Mas Jeremia nggih. Nggih. Rahwana menika nggih kenging menapa, Mas? Amargi sampun? Sampun menapa? Amargi Sampun? Dusta? Dusta sinten? Dusta? Dewi? Oh, menika ngertos. Dados Rahwana menika nggadahi sifat utawi watak ingkang ala nggih. Amargi sampun Dusta Dewi Sita nggih. Lajeng menika jangkeping materi saged dipun bikak nggih. Materi wonten mriki nggih ya. Lajeng
Prosiswa maos sarios Ramayana Kirang Kencana kanthi jangkep wonten ing mrika. Drive menika sampun Ibu share wonten ing Google Classroom nggih. Nggih. Lajeng menika paraga paragane crita Kidang Kencana. Nah, iku sing sisih kiwa menika sinten nggih? Iki. Sinten ingkang badhe muli? Raden sinten? Raden? Raden Kencana. Raden Rama nggih leres Allah. Nggih Rama iki lho iki sing sisih kiwa. Kiwa apa tengen iki? Kiwa. Rama menika nggih sawit dening pangeran kraton Ayodya. Piyambakipun menika putripun Prabu Dasarata. Amargi perkawis Raden Rama ki jengkar lunga saking kraton Ayodya dipun dherekaken. Nah, menika wonten sinten ingkang tengah? Nggih, Mas Jeremia, Mas Evans. Kok senengane regudugan len jawab nggih? Kompak berarti nggih. Angke piyambak nggih indung nggih. Dine sedoso utawi 1 dibagi nika wonten 19. Purun apa mboten? Purun. Nggih, harus mangke angkat tangan lajeng mangsuli pitaken. Dados 1 bagi kalih dosa nggih. Nggih, ingkang tengah menika Angkat tangan. Dewi Sinta nika garwanipun Raden Rama. Nggih, Raden Rama. Mbakipun menika nggadahi watak ingkang welas asih. Nah, kula wau wonten napa? Wong tuwa nggih piantun sepuh menika nyuwun tulung. Lah menika ditulungi. Nah, ateges menika sanes tiyang sepuh asli. Menika menapa? Amaran saking Raden. Oke. Lah lajeng ingkang sisih tengen menika rayinipun Rama. Sinten nggih? Sinten ingkang badhe mangke Mas Ihsan Laras. Menika Laksmana nggih. Nggih Mas Altaf Laksmana nggih. Lajeng menika ingkang antagonis nggih. Antagonis menika sinten cobi? Menika oh iki Kidang Kencana nggih. Mas Evans matur nuwun menika Kidang Kencana. Lajeng ingkang tengah menika sinten? Ramayana. Ayo. Sinten? Mas Kaisa, Mbak Kaisa. Mas Jeremia. Mas Kaisa. Sinten? Ki sing tengah sapa? Sing membo-membo dadi Kidang Kencana. Marica. Salam Marita nggih. Lajeng ingkang sisi menika sinten? Putu Abang. Putu Abang. Menika nggih asmanipun Rahwa. Nggih ageng nggih menika awujud buta. Buta kuwi buta kuwi apa ya? Bener, Putu. Raksasa. Nggih Mas apa? Altaf. Nggih, nuwun Mas Altaf. Ayo liyane Alif. Ae Mas Ihsan. Mas Irfan nggih. Matur nuwun. Lajeng menika ipok nggih mangke para siswa saged nyerat ide pokok. Nyerat pokok aranipun mangke maot kanthi lajeng nemtokaken ide pokok saben paragraf nggih. Para mangke setunggal ide pokok. Nah, lajeng sak sampunipun mangke ide pokok utawi nemtokaken ide pokok mangke para siswa damel dudutan. Nah, saking ide pokok menika dipun serat lajeng pun damel dudutan mawi ukaranipun piyambak. Nah,
Lajeng mangke piwulang nggih. Para siswa saged ngandharaken piwulang saben prastawa. Mangke Ibu cawisaken sawijining prastawa lajeng dipun andharaken. Piwulang menapa ingkang wonten ing prastawa kasebut. Ya, menika tuladhanipun. Menika tuladha padha setunggal. Nah, wonten teks pokok nggih pun dipun waos rumiyin kanthi titi lajeng ibu pokokipun Dasa Muka ngutus kala marica nggih supaya ndusta Dewi Sinta. Menika setunggal ukara nggih. Dipun bawa di serat wulanipun nggih. Lajeng dipun tutut. Dudutan menika ginakaken ukaranipun piyambak. Nah, lajeng sasampunipun menika mangke para siswa saged ngandharaken piwulang adhedhasar prastawa. Tuladhanipun marica ora sarujuk menawa Dasa Muka arep tindak culika. Nah, culika nyulik nggih. Mula marica banjur ngemutake supaya Dasa Muka ora ndusa Dewi Sinta. Piwulange apa? Piwulange Dinten nggih. Mas Fatoni abi Mas. Iya. Mas Fatoni maos piwulange. Ayo. Ayo mong maca ayo diwaca Mas. Mas Fatoni. Aja tumindak celaka lan ngrebut duweke wong liya, ora kudu maksa duweni. Coba dipun baleni. Dot. Aja tumindak celaka lan ngrebut duweke wong liya, ora kudu maksa diduweni. Tumindak sraka. Apa sraka? Ingkang leres napa nggih? Serakah nggih. Aja tumindak serakah lan ngrebut duweke wong liya. Nah, Dasa Muka kuwi ngrebut Dewi Sinta saking pinten? Rama. Dan ancen nudu duweke iki aja dipeksa nggih. Contone yen kowe wis duwe HP ning kepengin HP sing luwih anyar kaya ngene kancane. Lah, iPhone. ning apa wong tuamu ki ora sanggup. Nah, menika ampun meksa nggih. Heeh. Gadah HP menika Ginjal didol wae. dol wae. Didol wae anyar. Lho artine pundi? Nah, menika meksa nggih. Atau sing ginjalipun Bu. Aduh. Ginjalnya bisa dijual. Oh, lah nggih. Ngawur. Kesehatan menika nomor setunggal lho, sak menika nggih. Dumugi menika wonten pitakenan. Pancen kelas sampun Betul, Bu. pinter-pinter saya nggih. Lajeng menika sampun wonten 8F Bu, 8F Bu. F nggih. Lajeng wonten gradhen 8F. saha evaluasi nggih. Gradhen saha evaluasi menika wonten LKPD sampun diprint sedaya. Oh, Sing wonten evaluasi Indu mangke kanthi individu nggih. Nah, menika soalipun nomor setunggal kanthi kelompok kaseratno ide pokok saha dudutan saking cariyos Ramayana lakon Kidang Kencana wonten ing tabel ingkang sampun cumawis ing LKPD. Nah, nomor kalih Andarno nggih jelaskan menika piwulang ing cariyos kasebut adhedhasar prastawa ingkang sampun sinrat ing tabel. Monggo menika saged dipun garap kanthi kelompok ingkang sampun dipun bentuk kala wingi nggih. Sampun dereng? Sampun. Monggo diskusi ke kelompok. Wekdalipun kali 12 menit nggih. Kelompok setunggal menika wonten kelompok Romo nggih nomor absen setunggal dumugi sekawan. Alifa, Altaf, Anis, Arelia, kelompok kalih wonten Rahwono, kelompok Rahwono. Bangsal, Ayu, Binta, Diva, Evans,
Nomor 3, kelompok 3 Laksmono nggih. Fadia, Fafirli, Gadis, kelompok sekawan Kalau Marico, Ihsan, Jeremia, Kaisa, Laura, nggih. Nah, sampun dipun bentuk kalau wingi nggih. Menika monggo dipun wiwiti pirembaganipun. Kelompok gangsal 6 itu 8 ugi monggo. Niki nanti. Monggo dipun wiwiti. Wahyu. Kelompok 6. Marico. Marico. Seperti Monggo saged dipun wiwiti. Menawi wonten pitakenan saged mawi WA group. Mantap. Apa? Ayo kok Kaisa sami Al-Fatihah. medel. Sepi, Bu. Ayo sami pirembagan wonten WA. Kelompok setunggal. Apa mbak pinten? Ibu stop share screen mawon nggih. Mengerikan. Kata. Bener. Musikan, Mas. Kuing. Nonton apa nih? Halo, brother. Ya di mute Mas. Le rembugan wonten ing WA grup. Ayo. Oke, menika Mbak Anis. Wonten ingkang angel Mbak Anis. Wonten Bu, menapa Mbak? Diserat nggih? Kelompok sekawan dos pundi? Oh, kelompok sekawan dumugi nomor pinten kelompok sekawan? piwulan nomor gangsal. Nggih. Nomor sekawan menika ingkang menapa nggih? Padha sekawan menapa padha pinten Mbak Anis?
Nggih, padha sekawan BP tingali rumiyin nggih. Ingkang pundi? Mbak Kaisa, piwulang apa sing ana ing prastawa nomor gangsal? Yuk, menehi tanggapan yuk, ayo. Mbak Kaisa ki wis cawe-cawe kancane kok do mendel yo. Kelompoknya sinten mawon to? Wonten. Oh, Ihsan, Jeremia, ayo Mas, iki dibales ki mesake Mbak Kaisa ki. Ya. Mas Ihsan, Mas Jeremia, ayo Mbak Laura ki. Monggo. Monggo Mas Ihsan. Mas Jeremia. Mbak Laura. Dudutan, oh nggih Mbak Anis. Dudutan, nggih, dudutan menika nggih dipun serat adu dasar ide pokokipun. Nanging mawi kekaranipun piyambak kan boten ngewahi makna. Tututan ki bahasa Indonesiane simpulan nggih Mbak Anis. Pundi menika kelompok sekawan, ayo Mbak Kaisa dibantu. Yo bantu jawab toh lah. Dibantu iki Mbak Kaisa ndi? Tak jawele Mas Ehsan, Mas Jeremia, Mbak Laura, ayo dibantu Mbak Kaisa. Kelompok setunggal sampun dumugi pundi? Halo kelompok setunggal, sampun nomor pinten? Nah, saiki BP ning kelompok kalih. Ayo kelompok kalih terus pundi? Mendel mawon kok mendel. Nggih. Sampun dumugi nomor pinten? Oh, kelompok 3 cobi Laksmono. Kelompok 3 kok mendel mawon. Ayo dipun wiwiti rembaganipun. Sampun dumugi nomor pinten? Nah, kelompok 3 sampun sekawan. Ayo Mas Ehsan. Endi iki? Tunggal kalih 3. Setunggal sampun dumugi nomor pinten Mas Altaf? Oh nggih Mbak Fadia. Mbak Fadia atur pitakenan menika nggih. Piwulang menika menapa nggih? Sinten ingkang badhe mangsuli? Piwulang menika menapa? Piwulang menika amanat nggih. Utawa pesan moral. Ada dasar prastawa. Prastawanipun menika LKPD iki LKPD Nah, menika nggih. Saking prastawa-prastawa menika mangke dipun
serat piwulang utawa amanatipun. Nah, Dewi Sinta kepranan atine banjur nyuwun marang Rama supaya nyekel kidang mau. Kanthi rasa seneng Rama bakal nyembadani panyuwune garwane kuwi. Nah, kira-kira amanat utawa pesan moralipun menapa dipun serat wonten mriki? Adhedhasar prastawa menika. Nah, sampun meh cekap nggih. Kirang pinten menit nggih menika nggih? Kirang gangsal menit nggih. Nggih. Ya dipun rampungi. Oh, miturut Mas Jeremia menika. Nggih, yo malih menapa? Kelompok setunggal sampun dumugi paragraf nomor kalih dumugi gangsal. Nomor setunggal nggih Mbak Anis nggih. Nggih, Bu. Oh nggih, yuk dipun lajengaken. Kelompok kalih sampun dumugi nomor 7 ingkang nomor setunggal nggih Mas Evan. Yuk semangat. Teleponan nggih. Lah Bu Epi mboten mangertos Mbak Safety. Menawi sampun monggo saged dipun kintun wonten ing WA grup kelompok monggo. Mangke menawi sampun saged presentasi wiwit kelompok setunggal kalih 3 sekawan. Ya, kelompok setunggal sampun menapa dereng? Nggih. Nggih Mbak Aralia. Oke, presentasi menika. Monggo menawi sampun dipun kintun. Kelompok setunggal sampun. Kelompok kali sampun dereng. Menawi sampun saged dipun kintun nggih. Kelompok 3 sampun dereng. Dereng nggih. Wonten ingkang angel kelompok 3? Oh, kelompok setunggal sampun, menawi sampun saged dipun kintun monggo wonten WA. Oke, presentasi salah setunggal lare. Oke, mawi sharing screen. Utawi berbagi layar. Kelompok setunggal ingkang badhe presentasi sinten? Oh nggih, Mbak Alifah nggih, dipun siapaken nggih. Dipun foto nggih. Hasilipun dipun foto, lajeng dipun kintun wonten ing WA grup kelompok. Oh nggih, Mas Evan, kelompok kalih kurang setunggal nggih, semangat.
Kelompok sekawan sampun cekap nggih. Kirang sekedhik, Bu. Oke. Mulai berbagi, Mbak Esa. Aku tinggal ngomong, aku tinggal nih. Cutting kelompok tunggal. Bla ngono terus iki sampai nama tekan nomor Kurang sekedhik nggih Mas Ihsan. Nomor kalih Mas Ihsan. Nomor kalih nggih. Kalih menit malih nggih, mangke presentasi gangsal 11 menit. ini juga yuk. Iya. Nah, nggih, matur nuwun. Kelompok setunggal menika sampun mintun nggih. Matur nuwun Mas Altaf. Mas Altaf menika nggih sampun nggih. Iki nomor setunggal nggih. Mangke nggih Mbak Alifah. Nah, nggih. Ngaten leres. Terus dibuka WA-ne. Nggih. Nah, menika dipun unduh nggih. Nggih, ngaten mawon. Nggih. Kelompok sanes sampun nggih, kelompok kalih sampun. Monggo Mas Evan dipun kintun. Mas Ihsan, Bu ingkang sampun cekap dikirim wonten pundi? Wonten mriki, Mas? Ing WA grup kelompok. Birolu. Kelompok 3 kok amem. Nggih, Mas Evans, matur nuwun. Oh, nggih. Ngagem buku nggih. Nggih. Mas Evan, kelompok kalih ingkang presentasi sinten Mas Evan? Kula, Bu. Oh, nggih, siap. Kelompok setunggal Mbak Alifah nggih. Kelompok kalih Mas Evan. Sak menika kelompok 3. Kelompok 3 dos pundi menika sinten ingkang badhe presentasi? Sampun menapa dereng? Kelompok nggih. Kelompok sekawan. Sedaya dikintun nggih, mboten namung ingkang badhe dipun presentasikaken. Saking nomor setunggal dumugi nomor kalih menika dipun kintun, nggih. Nggih. Mbak Laura kelompok sekawan. Sinten ingkang badhe presentasi Mbak Laura? Ampun. Kelompok 3 dereng. Ayo cepet.
presentasi nggih? Sampun sedaya nggih? Ayo ingkang boten presentasi Ibu nyuwun dipun mute nggih. Dipun mute. Suarane sapa kuwi? Bengeng. Paragraf Oke. Dipun siapaken nggih. Monggo kelompok setunggal badhe presentasi. Nah, monggo Mbak Alifah monggo presentasi menika dipun tepangaken kanca kancanipun kelompok setunggal menika sinten mawon nggih dipun tepangaken lajeng mangke dipun waos hasil diskusi utawa pirembagan. Monggo Mbak Alifah dipun wiwiti. Ayo Mbak Alifah. Type 2 gagasan pokok bareng Pundi menika mboten ketingal. Rica dan Mbak Samuka Alifah, halo. Hasil diskusi nih, nah, nggih, kados makanan dipun klik. Nah, bareng mireng ature Marica dan Samuka ora sida duka malah sarunjuk karo Marica kang bakal malih dadi kidang kencana. Dudukan nggih. pada kalih Dasamuka sarunjuk karo Marica kang bakal malih dadi kidang kencana. Nggih, lajeng padha kalih Mbak Alifah cobi medal Mbak kok bengung Mbak. Medal Gagasan mawon. pokok pada Mbak kalih Alifah, halo. Mbak Alifah, medal rumiyin nggih, medal saking ruangan lajeng dipun waos. Menika swantenipun bengeng. Nging. Nging ngaten niku. Sampun Mbak Alifah? Monggo Mbak Alifah dipun lajengaken. suaraku enggak. Pada kalih gagasan pokok bareng mireng ature Marica Dasamuka ora sida duka malah sarunjuk karo Marica kang bakal malih dadi kidang kencana. Dudutan pada kalih Dasamuka sarunjuk karo Marica kang bakal malih dadi kidang kencana. Pada Nggih. tiga gagasan pokok Dewi Sinta kang kepengin nyekel kidang kencana kang mulune kaya emas kanthi rambut ing gulune kang dawa uga kaya emas. Dudutan pada tiga Dewi Sinta kang kepengin nyekel kidang kencana. Pada Nggih. sekawan gagasan pokok Rama nuruti panyuwune Dewi Sinta. Dudutan pada sekawan Rama nuruti panyuwune Dewi Sinta lan Terus pundi Mbak Alifah? Ya, nggih dipun gantos rumiyin. Mbak Alifah sekedap Mbak. Anes pada nggih. Podo. Podo menika paragraf. Nggih, sekedap. paragraf sekawan gagasan pokok Rama nuruti panyuwune Dewi Sinta. Dudukan pada sekawan Rama nuruti panyuwune Dewi Sinta lan weling marang Laksamana supaya njaga Dewi Sinta. Oh, nggih, sampun? Paragraf Kurang setunggal nggih. 5 gagasan pokok paragraf 5 usaha Rama kanggo nuruti panyuwune Dewi Sinta. Dudutan pada 5 usaha Rama nguyak kidang kencana. Nggih, matur nuwun Mbak Alifah. Saking kelompok kalih wonten pamrayoga utawa panyaruwe utawa pitakenan, monggo. Saking kelompok kalih, monggo. Kelompok kalih ki anggotane sapa? Ayu, Binta, Diva, Evans, monggo. Wonten pamrayoga?
Miturut kelompok kalih ide pokokipun sampun leres menapa dereng? Sampun. Oh, sampun. Nggih, lajeng dudutanipun? Dudutanipun? Sampun, Bu. Oh, sampun. Nggih, miturut kelompok 3. Terus pundi? Wonten pitakenan mboten? Iya, musik. Mboten wonten pitakenan? Oh, nggih. Cobi sakmenika dipun lajengaken kelompok kalih. Kelompok kalih menika padha nggih sanes padha nggih. Kidang kencana sanes kidang kencana. Nggih? Kala marica sanes kala marica. Mengke nek kala marica dadi kala marica hei hei. Nggih, dipun lajengaken kelompok kalih menika padha pinten? 7 8 9 sedasa nggih. Nggih. Kelompok kalih sinten? Oh nggih Mas Evan. Bu yang presentasi ganti Mbak Diva ya. Monggo Mbak Diva. Oh Mas Evan badhe pramuka. Nggih, monggo Mbak Diva. Share screen monggo. Share screen Mbak Diva. Bentar, Bu. Untuk jatahnya, Bu. Saged share screen? Jatah aku ke Saged boten? Menika angkat tangan. Berbagi layar. Klik titik 3. Lajeng dipun klik ingkang berbagi layar nih bahasa Indonesia. Nah, nggih Mbak Diva sedang melakukan presentasi nggih. Lajeng dipun bikak garapane dipun buka. Wonten WA grup sampun dipun kintun nggih. Mbak Diva nggih. Nggih, dipun bikak WA-nipun. Nah, lajeng dipun klik Buka WA sih. buka WAC, hooh. Nah, nggih. Dipun bikak ingkang kelompok kalih Rahwana. Nah, monggo dipun waos. Halo. Halo Mbak Diva. Bentar, Bu. Oh, nggih. Gagasan pokok. Bu, masa turunnya mati jaluk turukan di suara kang persis karo Rama. Tututan. Hutan jaluk tolong kanthi suara kang persis suarane Rama. Suara mau kok senengnya Laksmana supaya nulungi. Gagasan pokok pada walbu. Dewi Sinta jaluk tolong marang Laksmana supaya nulungi Rama. Tututan. Dewi Sinta jaluk tolong marang Laksmana. Gagasan pokok pada sama. Laksmana nerangake marang Dewi Sinta menawak tutu suarane Rama. Tututan. Laksmana nerangake marang Dewi Sinta. Gagasan pokok Dewi Sinta ora bisa nampa keterangane Laksmana. Tututan. Dewi Sinta ora bisa nampa keterangan. Nggih, sampun? Sampun. Oh, nggih, kados pundi miturut kelompok 3? Monggo kelompok 3 wonten pamrayoga menapa pitakenan? Monggo kelompok 3. Ya, Mbak Fadia. Mbak Fadia, pundi Mbak Fadia? Wonten mboten? Mbak Fadia. Saking kelompok 3 wonten pamrayoga. Menapa saking Mas Ihsan, Mas Fatoni?
Ayo saking kelompok 3, kok amem kelompok 3 ki? Halo. Mbak Fadia. Mas Ihsan. Menapa saking kelompok sekawan? Nggih, dipun lajengaken nggih ingkang kelompok 3. Halo. Kok Bu Epi ditinggal nggih? Kok mboten nonton suarane? Terus wonten halo Mas, Mbak. Kok mendel? Halo. Kelompok 3, kelompok sekawan. Mbak Fadia, saking pundi Mbak Fadia? Dalam Bu. Los koneksi nggih. Ya, cobi kelompok 3 nanggepi saking garapanipun kelompok kalih cobi Mbak. Ayo monggo monggo. Altaf. Saking kelompok 3 Kelompok ki. piro kowe? Kelompok Ihsan. piro? Ayo. Nggih, Mas Altaf niku. Ya wekdalipun meh telas menika lho. Nggih. Nggih. Monggo Mas Altaf. Fadia, ya Mbak kelompok Kelompok Fadia. Wah, wis rampung yo. Lo sampun. Ide pokok nang apa Mbak Fadia? Ingat to. Yo liyane mendel rumiyin. Terus lah. Ning napa Mbak Fadia? Ide pokok menika? Itu saudara. Oh, nggih saukara. Oh, nggih yen dudutan menika setunggal nggih, boten namung setunggal ukara nggih, ananging menika ngeranta apa? Paragraf nanging ginakaken katakanipun piyambak boten ngurangi makna. Pisan Mas Jeremia miyut rumiyin menawi boten badhe matur nggih. Wonten pitakenan boten? Dipun lajengaken nggih. Menika evaluasi nggih Mas Jeremia wonten menapa wonten pitakenan? Boten Bu, boten. Oh, mboten. Nggih, menawi mboten saged nggih mendel rumiyin nggih. Mikrofonipun dipun mute rumiyin nggih. Nggih, lajeng para siswa monggo. Nah, menika wonten evaluasi mandiri Bu Kintun wonten ing grup nggih. Aku latarnya kok dua lah. Aku udah dicirongan itu. Aku udah dicirongan settingan. Nah, menika sampun ketinggal, monggo dipun bikak, nggih. Ya Bu. Heeh. Nggih. Nah, monggo dipun serat nomor kelas, nomor absen.
Wektalipun sedasa menit mawon. Nggih, wektalipun meh telas. Sampun menapa dereng? Ayo. Dereng, Bu. Halo, sampun dereng. Dereng, Bu. Halo Mas Mbak, kelas F. Ya, Bu. Wiwiti tilar nggih. Halo. Halo, para siswa. Ya, Bu. Ya Ibu nyuwun tulung mangke dumugi pungkasan nggih. Menika dereng dipun tutup Nggih. lho. Nggih, menika sampun
Kagem PR kemawon nggih. Menika nembe pinten nggih ingkang menika nembe Mas Altaf nggih. Kagem PR kemawon nggih. Halo. Halo kelas F. Wonten pundi sami nggih? Menika tesih pasinaon lho. Dumugi pungkasan nggih mangke nggih dumugi panutup. Nggih. Nggih. Halo Mbak Mas. Nggih, Bu. Kok sami mendel? Halo. Sampun wonten swantenipun? Ampun, Bu. Oh, Sampun, nggih, sampun kawan sami nggarap nggih. Monggo dipun lajengaken nggih kagem PR mawon. Nah, dinten menika Ibu kinten sampun cekap nggih. Nah, sedaya sinten ingkang badhe nyimpulaken pasinaon dinten menika? Alta. Ya, sinten ingkang badhe nyimpulaken pasinaon dinten menika? Dinten menika nyinaoni menapa kemawon? Ya, Mbak Diva badhe mangsuli, badhe nyimpulaken. Nggih, monggo Mbak Diva. Sampun nyinau karena ulang ingkang saged dipun pendhet saking Kirang seru Mbak Diva. saben para kan serius pun pendhet saking ana. Oh, nggih. Dados dinten menika nyinaoni bab ide pokok kalian dudutan lan piwulang saking cariyos Kidang Kencana nggih. Cobi dinten menika menapa ingkang angel para siswa? Materi menapa ingkang angel? Ingkang boten ngremenaken. Nah, menika refleksi nggih, sinten ingkang badhe mangsuli? Iki sudah presentasi dong. Ingkang angel, materi menapa nggih? Sinten ingkang badhe mangsuli? Nggih, halo. Boten enten, Bu. Boten Boten enten, enten, Bu. Bu. Nggih, sedaya gampil. Nggih, alhamdulillah menawi sedaya gampil. Alhamdulillah. Lajeng para siswa matur nuwun nggih ingkang sampun aktif kala wau ning dipun tingkataken nggih. Tingkat dereng aja regudukan lemang suli. Nggih. Nggih. Pandang-pandani we regudukan wis senengane kelas F. Nggih, matur nuwun. Dados dinten menika sampun nyinaoni ide pokok, tututan kalian piwulang, enjang nyinaoni aksara Jawa nggih. Nggih. Monggo dipun pimpin donga wonten saken derengipun Ibu pungkasi. Alta. Boten, Bu. Nggih, monggo dipun pimpin donga. Nggih, Bu. Nggih. Tangga siaga. Kok wiwitan? Cakap. Risalam. Sugeng siang, Bu. Matur nuwun sanget. Terus nggih anggenipun wangsul nggih. Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, sugeng siang monggo saged medal saking Vicon menika. Nggih, nuwun Bu.